Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kanca-kanca kabeh. Ning video iki aku arep ngrembab bab cerkak. Pangerten cerkak. Cerkak yaiku sawijining karangan kang nyeritakake bab-bab kang ana gegayutane karo lelakone menungsa. Cerita ing cerkak dumadi adhedhasar saka urutan sawijining kedadean utawa prastawa. Prastawa ing cerkak dilakoni déning paraga, lan paraga kasebut nglakoni rerengkening konflik saéngga kedadean paraga lan konflik iku kalebu unsur pokok jroning cerkak. Cerita cerkak nduwèni ciri-ciri. Sing pertama, ceritane ringkes. Sing keloro, ana gegayutane karo lelakone manungsa. Sing ketelu, alur cerita dumadi saka wiwitan, dredah, lan ngrampungake perkara. Papat, cacahe tembung kurang saka 1000 tembung. Unsur intrinsik cerkak. Cerkak nduwèni unsur sing bangun cerita saka njero cerita kasebut. Unsur kasebut diarani unsur intrinsik. Unsur intrinsik kayata tema, latar, punjering cerita, alur, penokohan, lan konflik. Sing pertama, tema. Tema yaiku pokok jroning cerita utawa masalah sing utama kang dadi lelandhesan cerita. Keloro, setting. Ngemot wektu, papan, panggonan lan swasana jroning cerita. Sing ketelu, punjering cerita, yaiku penulis anggone ngetrapake awake nalika nyeritakake punjering cerita kaperang dadi 3, yaiku panganggit nggunakake sudut pandang paraga utama lan tembung sesulih wong kapisan nyeritakake apa kang dilakoni penulise. Keloro, panganggite nggunakake sudut pandang liyane. Dheweke luwih akeh ngamati saka jabaning cerita tinimbang sajroning cerita. Panganggite biasane nggunakake tembung sesulih wong ketelu. Ketelu, panganggite nggunakake sudut pandang impersonal. Dheweke sanyatane dumunung ing sanjabane cerita. Mung sarwa nyawang ngrungokake lan ngreti. Panganggite nyawang paraga nganti sajroning pikiran lan atine. Mula panganggit ing kene bisa nyritakake rahasia batine paraga. Sing kepapat, alur, yaiku lelakone paraga wiwit lekas nganti pungkasan. Alur kadhapuk kanthi urutan kedadean. Alur kaperang dadi loro, yaiku alur maju lan alur mundur. Alur maju yaiku prastawa iku lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi tumuju ing alur cerita. Keloro, alur mundur. Alur mundur yaiku kang kegayutan karo prastawa kang lagi dumadi. Kelima, penokohan. Penokohan iku nggambarake karakter kanggo paraga. Paraga bisa dimangerteni karakter saka tumindake, ciri fisike, lingkungane, lan sapiturute. Keenem, konflik. Konflik yaiku perkara kang dadi punjere cerita. Ing perangan iki pancen diketokake perkara kang ndadekake cerita iki dadi narik kawigaten. Saliyane unsur intrinsik, cerkak uga nduwèni saperangan babagan kang diarani nilai. Ing jerone nilai kasebut kaperang dadi 9, yaiku 1. Nilai budaya, 2. Nilai sosial, 3. Nilai moral, 4. Nilai religius, 5. Nilai pendidikan, 6. Nilai estetis, 7. Nilai etika, 8. Nilai politis, 9. Nilai kemanusiaan. Nilai budaya, nilai iki ana gegayutane karo pemikir, pakulinan, lan asil karya cipta. Nilai sosial, nilai iki ana gegayutane karo tindak tanduk ing pasrawungan antarane wong siji lan sijine. Nilai moral, nilai iki ana gegayutane karo tumindak becik lan ala minangka dasar panguripan manungsa lan masyarakat. Nilai religius, nilai iki ana gegayutane karo tuntunan agama lan kapitayan. Nilai pendidikan, nilai iki ana gegayutane karo owah-owahan tindak tanduk ala dadi becik. Nilai estetis, nilai iki ana gegayutane karo bab-bab kang narik kawigaten, kaendahan seni utawa nyenengake. Nilai etika,
Nilai iki ana gegayutane karo Subhasita ing bebrayan. Nilai politis, nilai iki ana gegayutane karo pamarentah. Nilai kemanusiaan, nilai iki ana gegayutane karo sifat-sifat menungsa. Gawe sinopsis cerkak. Sinopsis cerkak yaiku ringkesane cerita saka cerkak. Sinopsis nduwèni ciri-ciri. 1. Alur ing sinopsis kudu jumbu karo cerita asline. Keloro, basa kang digunakake jinis persuasif saengga pamaca manut karo kekarepane penulis cerita. Ketelu, narik kawigaten pamaca. Kepapat, anane dredah lan masalah kanthi ringkes. Kelima, gawe gorehe ati pamaca. Fungsi sinopsis yaiku 1. Menehi gegambaran ringkes ngenani urut-urutane lan isine cerita. 2. Nyathet gagasan utawa gagasan kang dianggep wigati. 3. Nulis ringkesan saka gagasan kang dianggep wigati. 4. Migunakake ukara kang cetha, gampang dimangerti, efektif, lan narik kawigaten nalika nulis ringkesan cerita. 5. Kanggo nulis dialog utawa monolog paraga sakcukupe wae. 6. Sinopsis ora entuk nyimpang saka cerita liyane. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.